Quack! Oh. Mas Bayu, monggo monggo. MJ Pro Audio. Gazio Official. Bayu monggo. Sinambi ngeranto sekalipun Mas Bayu tumuju wonten ing pepanggunge sinare mergadeng Bayu Budaya. Khusus kagem Mas Bayu Kiwil. Menika kalau si singgolanipun pengen joget karo nyamper Mbak Eno.
Oh inji, monggo ditunggu mas yang mau berjoget, yang mau bergoyang sini. Disiapkan satu lagunya ada Selendang Biru spesial. Bersama Music campur sari juga MJ Pro dari Tongson GSB official hantarkan ya. Oke, sembah nuwun mas, yuk nyanyi berdua. Jenengan mau dering ngasto mic to mas teng mriki ya Allah. Oh ngaten. Nggih. Nggih. Oh, lip penyanyine cil bapane kaya Enisa Gita. Oh nggih mas. Mas niku adike. Nggih, tasik dagangan mbok pilih pada ngersa adike. Adine manten mulek ae, Mbak. Mas Samsul karo Mas Kiwle jenenge adine manten, tapi mulek. Kali jenengan makmune Mas Satset ya, Mas ya. Kok diuneni bojoku lho. Alah wis duwe bojo ta, Pakno. Oke, satu demang terbaik. Kembali kembali. Ipin penyot bareng Bayu Music. MG Bro Audison GSB Official. Untuk panjenengan semuanya. Satu tembang ayo terbaik kembali. Hantarkan ye. Kruage masukkan joget bergabung, Bro. Kruage. Luntur tanpa
Satu lagi mas mungkin.